Junggreng ora medeni kowe. Tepung kowe wae iki Raja Mala Jagasaka Kaneman. Kowe Balawa, iya. Kowe Balawa. Kowe muni leket mau bisu wae. Apa pancen kowe duwe lara omong apa gomen lambemu? Apa pecah telakmu wae? Kowe jago saka kasepuhan aku jago Kaneman. Tak embake kowe mungsaku kuwi kaya timun mungsuh duren. Kowe timune aku durene. Glundungi dadi kelalar kowe ayo. Aja meneng wae kowe. Ning kene ditemtokke Balawa Raja Mala sing mutar. Maju dadi skaring jingga kowe. Ayo. Iki Raden Raja Mala. Ya rajaning Memala. Donya kudu dadi regemane Raden Raja Mala. Wong donya. Ngati-ati uripmu mungsuh Raja Mala. Talun gelarmu. Hop, pa, wah. Kakang Genco rupa Genco aku kapan karo kakang lungguh ndak waspadake iki kaya Kakang Kencaka rupa lan rupa Kenca. Kang ndadekke kaketing Mardaya mrepeki kelawan Raja Mala. Ana parigawe apa, Kang? Yayi Raja Mala. Bawuhmu piye, Kang? Iki mau aku wis kelakon adu arep kelawan Jirun Prabu Matswapati. Wa sing ngrembug aku bakal gawe pengeram-eram, bakal gawe pasar anyar aning alun-alun negara Wirata. Wala dalah. Gawe pasar anyar mengkono. Isen-isen ning pasar anyar ora ana liya adu jago. Adu jago. Kuwi jenenge ngabotawan. Ora. Kanggoku kuwi dudu ngabotawan. Nanging kuwi mbuktekke sudiring dipya, sudiring jurit. Ngono. Ya. Banjur sing ditu jago saka ngendi? Kudu jago pitik. Ning sing tak do kuwi wujude menungsa. Jago kasepuhan kelawan jago kadipaten Kanoman. Kasepuhan kuwi sapa? Seka negara Wirata. Banjur jago saka Kaneman ora ana liya mung adhiku sing tak gadang-gadang. Wong sing digdaya dhewe sak donya Raja Mala. Wah la dalah. Dasare wis suwe aku ora gelut, Kakang. Wis suwe aku ora betutama. Ngrasake watara lama ora mala sirahe wong. Wah, bagus. Aku tak takon karo kuwi. Piye?
Jago kasepuan, jago saka negara Wirana sapa Kang? Hah? Apa wis entuk sisik melik calon jago saka Wirana? Kabar sing tak tampa. Jago saka Wirata kuwi jenenge Balawa. Oh. Balawa. Yo. Aku tau krungu kondange Balawa. Kowe wong pejagalan, bener. Kowe miris. Kowe luruh. Ngerti kridane Balawa. Wah, babar pisan. Orang gondo sepira pawongane Kakang. Kowe rasah semulang ngrasah kuwatir. Raja Mala rasah kuwatir, tak critani. Aku ngerti kabeh lara-larae Balawa. Aku ngerti kabeh Balawa kuwi saka ngendi. Balawa kuwi duwe sedulur cacahe 5. Lan duwe mbakyu siji. Mbakyune Balawa kuwi jenenge Salindri. Jenenge Niken Salindri. Monggo. Dina samengko Niken Salindri wis ning tangane Kencakarupa. Niken Salindri mbakyune Balawa wis tak sandra. Kowe aja kuwatir. Yen nganti Balawa gawe bucik kulitmu, gedene gawe sirnaning Raja Mala, Salindri bakal tak bleh. Banjur kapan? Banjur kapan diwiwiti anggone adon-adon jago? Selak sronto rasaku kepengin ngutang sirahe Balawa. Saya ngangsek saya prayoga. Dina iki uga lumarapaning negara Wirata. Dina iki uga lumarapaning negara Wirata. Diwiwiti anggone andon jago. Raja Mala mungsuh Balawa. Wah dalah. Balaku kabeh do mrene ya kowe. Balaku rene ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nyut kepala rasanya mau pecah. Nyut kepala rasanya mau pecah. Gin. Madhep rono. Enggak berani, Mas. Di sini enggak pakai celana, Mas. Werna-werna balamu kowe Raja Ngala. Ya. Wong akeh srawunge iki ya ngene iki, Kang. Aku nek srawung kuwi ora pilih-pilih. Gedhe cilik tua nom kere sugih tak srawuhi kabeh. Wong kuwi katimbang duwe mungsuh siji. Angur duwe kanca 1000 ngono, Kang. Golek mungsuh 1000 gampang, golek kanca siji kuwi luwih angel. Mulek-mulek omonganmu. Iki tak tepung kowe. Tepungno dhewe kowe sapa? Tepungno karo kakangku Kencaka Rupa. Latala. Nami kula pun Prabu Jalebang. Kula saking negari Nuswahambana. Tepangaken kemawon kula pun Sekipu Tantra saking negari Giling Besi. Tepungke kemawon kula menika saking Red Doors. Redor kowe Menika negari. tepang kemawon kula menika dalang saking Jalan Palagan Tentara Pelajar. Nami kula Utara Widayanto. Dalang sanes. Tepang kemawon, Mas. Menawi kula Susi. Menawi siang Indra. Ora gathuk. Ngelampit brongkak kimpul nggak caklar singo bareng waton lanang cekeli pedang waton noman cekeli gaman mangkatmu dina iki uga.
Jajar doa. Seruba. Yasmangu. Jajar doa. Seruba. Yasmangu. Siagakno jagomu aning mburimu. Jagomu ndi? Iki Raja Mala kang saguh nguntapke nyawane jago saka Wirata. Ayo rasah kesuwen. Ora sah kesuwen dina iki uga diwiwiti adu jago. Kae jenenge Balawa ya ora? Ya. Balawa karo Raja Mala didu aning papan iki. Endi sing tumekaning pati? Ayo didelok. Ayo ditonton. Maju rene kowe. Tepungke wae. Iki saka Kadipaten Kanoman. Aku Rupakenca. Aku sing ngadani adu-adu jago iki.
mungsuhmu kae Rajamala. Halo. Rungokno ucapku. Kowe tepung karo sing jenenge Salindri. Iya. Tepung. Aja meneng wae lambemu. Aku ngerti menapa Salindri kuwi mbakyumu. Welingku lan neling-ngelingan nganti kowe gepok kulite Rajamala besetke awake Rajamala gedene kowe mateni Rajamala. Salindri tak jeplok ndase. Salindri tak bleh. Ayo masuk. Ayo wis nyaline kendho kowe nyaline karo. Wah. Wah. Aha. Jungkureng ora medeni kowe. Tepung kowe wae iki Rajamala Jakasaka Kaneman. Kowe Balawa, iya. Kowe Balawa. Kowe muni oleh ket mau bisu wae. Apa pancen kowe duwe lara omong apa gomen lambemu? Apa pecah telakmu wae? Kowe jago saka kasepuhan aku jago Kaneman. Tak embake kowe mungsaku kuwi kaya timun mungsuh duren. Kowe timune aku durene. Glundungi dadi kelalar kowe ayo. Aja meneng wae kowe. Ning kene ditemtokke Balawa Rajamala sing mutar. Maju dadi skaring jingga kowe. Ayo. Wah! Wah! Edian! Wah! Hoi! Ning nong ning nong ning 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 nong. Sing seru sarone. Edian. Ketok awake gedhe glundah-glunduh. Sabete medeni kowe. Wah! Edian. Wah! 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 Wah. Iya. Hot! Wah! Wah! Mati kowe. Wah, iki jalukanmu. Ora gondo sepira kowe le. Wah. Hot. Wah. Iya. Ukel rambutmu jambai kejroke lempah. Kowe murucut. Mati kowe. Wah. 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 Wah.
Wah, iya. Menteleng matane kok banteng kowe. Kowe. Mati kowe. Kowe roh. Wah, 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 wah. Wah, iya. Kurang hati-hati sikile. Klawe. Umpul ke. Wah. Wah, iya. Mati kowe. Lok modal pecah dadamu, putung balungmu, jeblok wetengmu, semplok ikamu, pecah ndasmu, cepling matamu. Ambruk kowe. Jejeki. Hop. Wah! Wah! Dan wah! Push! Wah! Wah! Wah, hati-hati aku. Iyung. Wah! Hot! Iyung ngalah. Wah! Gila. Mencelak metu geline. Wah! Edian menungso kewan. Kewan apa iblis? Iblis apa demit? Khat! Wah! Wah! Aduh. Iyung. Oh. Yo ngalah. Mati aku. Yo ngalah. Waduh. Wah! Wah! Aduh. Hentian. Wah. Mengerikan gue. Yung wes yung. Wala kere. Yung ba. Hei ba. Wala. Yung ala. Wah. Hei yung ala. Wah. Hei. Waduh. Aduh. Dia. Wah, hati bingung aku. Wah. Wah. Hai. Push. Wah, yung ngalah. Wah. Hai. Wah. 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 Waduh.
Wedian atose ora jama awake. Bus. Wah. Put. Wah. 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 Kepiye? Coba lampuh tenan Balawa iki. Hot. Wah, apa kae? Wah. Wah. Wah, lo. Yo, Wedian. Wah. Wah. Wah! Wah! No! Wah! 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 Hush! Hut! Mayo! Ah! Wah! Yo! Wah! Padahal! Ay! Yo! Wah! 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 Ayo! Tiane! Ayo! Ah! Ah! Ayo. Hop. Wah, wah. Halala. Wah. Yala. Halo. Edian. Wah. Wah! Wah! Patenono Rajamala. Patenono. Kowe mateni Rajamala. Kowe mateni Rajamala. Mbakyumu mati. Mbakyumu Salindri mati dadi batang. Leh ku mateni mbakyumu tak siksa entek-entekan. Tak prawoso. Tak leboni pacul. War kuwi nek kowe mateni Rajamala, mbakyumu Salindri tak mutilasi. Wah ketok-ketok tangane, ndase tak ketok, tangane tak ketok, payudarane tak goreng. Leboke koper guang selokan Mataram. Ayo Patenono. Ayo Patenono. Kowe mateni Rajamala. Tak kirimi mripate Salindri kowe. Ho ha he ha he ha he ha Ingat. Ingatlah wahai Balawa. Salindri tangane wis tak taleni. Tangane tak taleni kabeh ning tempat tidur. Kirim nengker
bangkeane. Ayo patenono aku. Yo ikhlas nyawaku. Ayo nek nyoto kowe pengpengan. Kowe pengpengan dadi satriya kang gagah witeksa, dadi Cako Mungkasi perkara. Ayo. Ayo patenono aku. Yo. Hei! Aja minggat. Hei! Ayo perang karo Raja Mala. Hei! Su, prene. Ujian. Hei! Ayo jandon karo Raja Mala nganti tekan patine. Aja ngucir-curit. Durung ana sing mati adang mundur. Ayo. Jare kowe kuwi wong ampuh. Jare kowe wong digdaya. Jare tukang jagal. Ning nyatane endi? Tembake karo banci kowe le. Kono mulih nganggo rok kowe. Ning prapatan. Nembang. Kono. Ayo. Raja Mala. Raja Mala. Ngopo? Hah? Ngopo? Hah? Ngopo? Ndasku digedhek karo si Balo. Aku kaya mendem ciu 3 botol iki ada. Waduh sikile ambu ra jamane. Maju meneh. Hah? Maju meneh. Engko jejak karo Balawa. Hei Balawa, mrene kowe. Hop. Ayo perang aja ngene kowe. Tanding ana Raja Mala iki wah bangsat kowe. Bala. Wah! Yo! Wah! Kowe! Wah! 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 Balawa. Balawa. Apa? Lah kok mundur kepiye? Adon-adon durung rampung adang mundur. Wah. Wong Wirata rasane padha mati kabeh. Jenenge wong ditarungke kuwi nganggo wektu. Sing tok arep kowe. Wah. Carane wong tinju ki mesti nganggo ronde 1, ronde 2. Wah, iki ora ana bates wektune. Ora ana bates wancine. Wah. Durung babak kulitmu. Remuk balungmu andang mundur. Sik. Apa atimu kuwi digawe saka watu? Watu piye to malah mani karo aku? Wah. Aku Aneng Wirata kuwi minangka apa? Jago piring kuning. Tegese aku kuwi dundang. Yo. Dijaluki bantuanku. Bener. Wah.
jenenge wong nyambat paling ora ku ya suguhan apa wedang-wedang segelas sego kotak apa snack wah jenenge jago durung dipakane antang kon maju perang ngelih yo ora mongket mau-mau lah tak kira ki urung ngelih lah guys mambu narep madang jangane dinget dhisik kepiye wah aku luwe pengen dahar yo wis kowe nembunga kowe pengen dahar apa gandeng kowe iki jago wiring kuning jago ning Wirata kowe nembunga sawetara iki dilereni dhisik dienggo ngasuh dhisik yo kowe pengen apa pengen apa bakso Malang mbok gudeg mbok bakmi goreng ora Indomie rebus coffee mix ora lho olive mbok lho lah pengen apa kowe pengen makmu apa aku kepengin digaweke tumpeng tumpeng yo nganggo beras kuning tumpeng beras kuning yo ya tak sagui ora mung siji lho lha pira 100 tumpeng sing dienggo gawe cithakan gedene sak tenggok-tenggok kowe iki menungsa apa setan yo tumpeng kok 100 gelem ora ya tak sagui nganggo lawuh oke lawuh apa wis lawuh apa ceker ceker setan ora banteng ora kowe ngaku pengen apa bakal tak tukokke aku pengen lawuh ingkung gene mengingkung nanging kudu ingkung pitik lho ingkung apa ingkung kebo ingkung kebo yo yo tak sagui ora mung siji pira 50 kebo yo lho wis tak sagui terus apa meneh ngombene apa mimi apa anu teh pucuk moh es teh jumbo ora lah pengen apa aku kepengin ngombe ciu ciu yo iso fermentasi salak moh fermentasi duku moh fermentasi mawar moh lah fermentasi apa aku kepengin kum-kuman kidang kumkuman kidang yo aku ya ngekum ning kudu kidang go yo wonten paringa dawuh Kang Mas Balowo paduka nimbali dhateng pun Urahan Nala aku wis ngerti ilange Mbak Yu Salitri
Menapa Kang Mas sampun ngertos wonten pundi icalipun Mbak Yu Salindri? Ya. Sawetara iki Salindri digawa karo rupa keca. Ingkang Paduka kersaken. Salindri digawa karo rupa keca. Dicekel kanggo gawe jaminan menawa aku iso ngalahke kurdane Rajamala. Wah, keslametane Mbak Yu Arimbi bakal ilang. Mula nggonku perang karo Rajamala mung ngalah terus. Wah, aku bingung piye carane yen aku ngundurke jago Kaneman. Mbak Yu Arimbi Mbak Yu Salindri mesti tumekaning pati. Bingung aku. Lajeng kersa Paduka kados pundi Kang Mas? Kowe golek sisik melik. Nendi dununge rupa kenca nggone ndelikke Mbak Yu Salindri. Kudu ketemu slametno Mbak Yu Salindri. Yen wis Salindri tok gawa iso tok slametke, gage menehi kabar karo Balawa. Tak betetane Rajamala. Ngestaken dawuh Kang Mas nyuwun pamit. Ngupadi murcanipun ilangipun Mbak Yu Salindri Jawat merasah kakek lowong. inggih ngestaken dawuh. Wah, durung kapok kowe Balawa. Wah. Oh, Parmadang kowe. Yo. Ayo. Jandon yuda lawan Rajamala. Balawa aku sing bosok ning paparatan. Ayo. Ayo lo Balawa cerewet le. Wedian. Ha! Wah! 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 Hei, iya. Wah! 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 Iyong ah! Wah! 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 Iyong! Wala! War mateni Rajamala ya. Eling-elingen, ingat Rajamala mati.
bosok kena. Raja Mala mati. Salindri dadi klalar. Salindri wis tak sandra. Patenono. Patenono Raja Mala. Salindri tak mutilasi. Sadurunge tak mutilasi, tak taleni ning kamar, tak perwasa nganti tutuk nggonku ngingsep sarining wadonan. Bareng kuwi tak tugel ndase, tak cukil matane. Kowe tak kirimi payudarane. Bangsat. Piye entuk gawe ora bisa nemokke Salindri apa ora? Selak gething rasaku kepengin nyudet brodolke ususe Raja Mala. Gemes aku. Kang Mas piye? Piye? Berkah pangestu paduka Mbak Yu Salindri saged kula slametaken Kang Mas. Wah, bagus. Wedian wah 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 mati aku wah yo wah wah iyo ngalah wah. Ngopo kowe? Ngancam meneh apa piye? Patenono Raja Mala. Patenono. Mateni Raja Mala Salindri. Wis mbayangke. Salindri tak taleni ning kamar. Salindri mbakyumu mati. Ingat Mbakyumu mati kowe. Ayo. Patenono aku yo. Nyo. Bangsat. Nyo brengsek. Patenono bakapa. Oh, Allah. Ah.
Hush! Ingat. Ingat. Ngopo kowe mlirik? Kowe wateni Raja Mala Mbakyumu Salindri ya. Mbakyumu Salindri bakal tak juing-juing kuantane. Tak tengker-tengker bathuke. Oi. Wah! Wah! Wah, wis ngantuk iki. Wah. Ora udah ngantuk ngene. Wah! Oi. Wah! Wah! Ayo. Yang ada. Ayo. Halo. Walau aku kapok ora bakal tanggo maca. Sampurnake. Manungsa kaya kuwi sawurip malam bumi. Donya bakal ora tentrem. Wah. Jalukno ngapura jagat saisine. Kowe kudu mancing alam mantaka. Jalukno ngapura sak kabehapuranen Balawa. Wah. Wah! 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 Ah! Wah! Balawa. Wah. Mandek. Tak delok saka tandang grayangmu. Tak delok saka gawemu. Gelagat pasemon ora pangkling. Aku ora pangkling karo anak-anakku Pandhawa. Balawa. Balawa. Tok tutupana gunung Sapitu. Aku ora bakal pangkling karo kowe, Nger. Sejatine kowe rak Bima to. Kowe rak Sena to, Nger. Oh. Putuku Nger.
Wah. Seto kakekku. Aku sing ngira ket mau sore. Didelok saka ambekan. Didelok saka sambang liring semu lekering widana. Ora panggling kowe pancen Werkudara kowe. Bimasena kowe. Iya. Lagi nandhang yo aku sing ngerti kabeh. Kowe lagi nglakoni paukuman mengkono. Durung genep nggonku nglakoni paukuman. Mula iki dadi wadimu. Aja nganti kawistaran. Iki nggonku nyamur kawula aja nganti ketok wong Kurawa. Yen nganti ketok wong Kurawa bakal tambah nggonku nampa paukuman. Aja suwe-suwe sak pejagung karo aku. Seto kakekku njaluk pangestumu muga widodha ing karya slamet sak lakuku.